Pun kula terangno nggih, sing niki ayat ini populer sekali, istilahnya napa, كل حزب بما لديهم napa فرحون. Di tiap kelompok nggih, kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi nopo lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, ini istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik, niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub, Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah sing لأبوين namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf, terus gadah rekodaya ken membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia jadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul, aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Mana Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbah iki wedi napa? Dosa. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. Ijek duwe sakake يلتقطه بعض السيارة. Ya aja dipateni, dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Mate. Nah, ini penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim, yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن منهم بالله واليوم الآخر فلهم أجرهم عند ربهم. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia, kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga, kamane لا خوف عليهم ولا هم napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk napa? Surga. Kulo niku nganti mati nggih, kulo niku akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiyang sinten mawon, cek tiyang Palestina, cek Libanon, cek tiyang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham ya, disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat والذين هادوا itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti elek, paham ya? Paham sing kula maksudnya? Kula baleni malih ya, pokoke dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat boten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran, iblis itu malaikat ora? Malaikat. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. Mohon berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman musola, zaman masjid, wah, ngger kiai, ngger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah Pangeran, ora tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dia ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Pokoknya jenenge malaikat ra tau bantah, ra tau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku rumono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik ya Bani Israil, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate la tufsiduna fil ardi ya nak tepane ku elek. Lah, nak tepan ayat ya Bani Israel sak terusnya wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. Ya Bani Israil ay aulada Yakub. Dan itu untuk mengkhitobi turunane Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dilem Quran. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara sabiin. Itu karena marga. Nah, sama tangklet. Lah, nak wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasoro sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasoro. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasoro. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasoro. Lah, nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah, Nasoro sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasoro sing ora trinitas. Nasoro sing boten Kristen Katolik Protestan sakniki boten, Nasoro sing boten apa? Trinitas. Nasoro sing nate nulung Nabi. Lah, iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu, Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia kesoro yang nulungi Isa. Lah, nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut laqad kafaral ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Ya ngelu. Tapi apa ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Ki Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innalladzina amanu walladzina. Lah, cara jenengan sepundi? Lah, kula ora hafal Quran, takok jenengan. Iki maksudnya ku piye? Lah, itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha, iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir napa? Juz 6. Ya, niku aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Nah, kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani, kafaro yakfuru kufron itu maknane nutupi, nggih. Tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning gone Quran ana istilah sebut ini sing masalul hayati dunya niku kazar innamal hayatud dunya wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kamathali zar'in a'jabal kuffara nabatuh, nggih, kamathali zar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing a'jabal kuffara, sing gawokno petani. Jadi kafir teng mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayate a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah, ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau sampean ngandel kulo, nak kepen takor mbek Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Biasanya gus takok ra gus kan isin, jadi takok gus podo gus. Nah, takok gus alim, takok gus bodoh ya podo isine, jadi takok ini. Kulo sering diskusi mbek gus podo alim, artinya dia gus alim biasa maca Bukhari. Kulo lagi biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, bukan? Ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam tuh seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Engko nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe Pangeran, dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia itu secara jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa? Jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku aashkuru, iso wae aku syukur, am akfur, utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in syakartum la azidannakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Jadi biasa mau dijawab. Niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling gak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau لئن شكرتم ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati nggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di haji wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفارا napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaro. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaro. Disebut napa? Kafaro. Nah, zaman Nabi Sugeng nggih nate dibantah. Nabi cek Sugeng nate dibantah mbek sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jadi dawuhe wong wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Ya Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong soleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung haid tak ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nak khatam 15 dino berarti sak wulan nak gak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok qodho salat haid diqodho itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nak poso apike to diqodhoki kan lumayan, paham nggih? Nak salat. Berarti misalnya poin ini wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separuh nak haid 15 dino. Lah nak haid 6 dino ya 6 dino kan? Nah, elek paling nemen jare Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, إن أحسنت إليها الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك حسنا قط. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis ate apik puluhan tahun tinggal wayoh ora تقبل الله منا. Iku wayoh barang halal e تقبل الله, apa meneh selingkuh, tambah تقبل الله. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya kiai itu salah, Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayoh, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah eling nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu ra pati emosi, kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayoh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayoh. Wong cara kiai wayoh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayoh dikei hadiah kuwi mau heboh-heboh tetep dikeranyam. Dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir yang ngendikan أأشكر أم أكفر atau yang paling populer ini لئن شكرتم لأزيدنكم. Bandingane ولئن كفرتم. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya لئن كفرتم be ولئن آمنتم, tapi لئن شكرتم be ولئن كفرتم. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi Kafir itu kalau dalam bahasa Quran, hadis, bahasa dialek, delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Al kufrul a'zam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin, bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya, kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan, kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wan niyaha alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wan niyaha alal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunia kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya? Lah, ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah, begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran itu Nasrani yang trinitas, laqad kafaralladzina qalu innallaha tsalitsu tsalasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah, iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanul ladzina qalu inna nasara, dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saya kira janggal yo, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai Kanjeng Nabi cek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa, mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datanya otentik. Meskipun kowe bingung, aku ya ora, tapi ini maksudnya kan lho, mboten tujuannya wong alim jadi mulang sing ora kan. Lah, nek aku terima mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah, iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulannya padha kok, Gus. Ngongkon sing apik, ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula niku krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan, liyane ku padha, Gus. Ngongkon apik, ninggal elek. Mari nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir, lha iku sing mari aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara. Perkara ini bingung ngadepi ngajiku, bingung perkara. Ora ngongkon apik, ra ninggal elek, tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene. Dene kan Nasrani mesti elek. Bareng ini muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lilladzina alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kuwe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad? Ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Buhaira. Anyaran dadi nabi sing ngakoni Waraqah bin Naufal, padahal dia penginjil. Kenapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, ini ku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak trinitas. Lah, ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah, Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah, kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung ya angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Kadung bulet. Ya, akhirnya dadi kaya kula ngoten. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki, ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai, sesuk mlebu swarga dhewe, paham ya. Mergo mulang mesti bener, nek ndonga ora mesti. Lho, nggih, ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul, teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali, mbok anyaran dadi wali, pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul, lha nggih Gusti. Kula niku sedina mok butuh mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo? Butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dia ini suatu saat neng pasar dicurigai nyolong. Terus di penjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Sudah protes, "Gusti. Kenapa jadinya di LP, Gusti?" Terus sampai Allah dijawab ya neng, "Bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja?" Wah, akhirnya nangis ya getun ya. Maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia ora nerangno Pangeran, salah ora nerangno detail. Isa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP ini. Kuapa deh, akhirnya donga niku napa? Kapok. Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek wis mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah ya, lintas agama ya mau keliru bahasa meneh. Donga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah, saiki doa bersama maknane antar apa? Agama. Wah, lah itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu ya kayak Mustafa donga ngambil Ruhin, ayo kelompok miskin, ayo donga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disembadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani, mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku ijek panik, iku mandi. Paham ya? Nak melarat wis suwi ra mandi, mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. أمن يجيب المضطر, dadi sing panik sing ijek napa? Panik. Lah, melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuh. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah إن شاء أجابهم وإلا فلا. وإن شاء ردهم. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini, yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar Pangeran. Jadi ra ono syarat ditompo ora, mesti diganjar Pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. وإنما بعثت معلما. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini تحدث بالنعمة. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya, dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2.30 malam, saya masih ingat. "Gus, jenengan wong alim, mbok ndongane multazam, kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi." Ya Gus ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2.30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awor TKI sing buron-buron wae do ndelik ning dhuwur. Lah, iku ya rada buron-buron ndelik njuk donga ben selamat, ora ngaji mandi. Ya awor wong buron-buron ning dhuwur itu. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apik? Karena zaman Nabi Ibrahim sugeng ndongakno pengganti beliau adalah ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? يتلو عليهم آياتك, yang membacakan ayat-ayat Engkau. ويعلمهم, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim, diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosahan tok. Lah, aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifatnya iku mulang, eling-eling. Lho, itu disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen, biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku رسولا يتلو عليهم آياتك, sing membaca عليهم. عليهم itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم. هم itu objek, ada yang diajari. Nanti kalau ngaji Jalalain nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek gitu. Coba ana murid goblok sing pinter. Dadi dekne alfiyah ya ora iso, takrib ya ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah, nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nanti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis la ilaha illallah? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus paham alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah Medina. Karena Quran turun di Mekah Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Walau awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang nation yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 napa surat Maryam nggih. Niku lho. Ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'nu wa min dzurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis, tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut oh itu orang-orang baik, idza tutla alaihim ayatur rahmani kharru sujadau wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Bulet ra? Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning koran buku maknane Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku ya ora roh. Artinya kan kiai kan ra mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu mbok hormati wong soleh, tapi nak terus fatwa ngoten kan ngeri tuh, mosok fatwa dalil liberal bahwa agama sama di depan Tuhan, innalladzina amanu walladzina hadu wan nasoro. Waduh, ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, "Pak Baha, sampean kan orang hafal Quran, kenapa ndak tahu ayat itu?" Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora hafal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok, musibah tenan, wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok tidak tahu ayat itu, bahwa di Quran pernah ada tiga agama disejajarkan? Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tanglet tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok iku pancen bahaya tenan. Kula nanti tanglet tiyang ngeten. Wah, aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula, tapi wong awam musibah tenan kula jek eling. Mungkin kula jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet napa? Musaddiq lho, tau ngaku nabi lho. Musaddiq sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok? Lho, dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia wong ngaku nabi berarti mondok apa? Suwi banget, sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye lo takokan? Akhirnya tak jawab, lho, malah nak tau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dia kaget, lho, kok saged? Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, jadi ra bakal dadi nabi. Jadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah ya repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Saya takut kaget. "Loh, kok gitu, Gus?" "Lah, yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya." Kalau tak eling-eling zaman pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cangkrukan perapatan delok wong wedok ayu. "Alah Gus, diwudoni ilang." Jadi siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Alah Gus, diwudoni apa? Ilang." Jadi dekne ngerti nek dosa delok kuwi ringan. Dekne ngerti. Wah, repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sodakohi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah, sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat itu ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sak nisab. Ora sak napa? Sak nisab. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu Pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya mlebu neraka dilebokno tong. Takoki, "Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat zakat ngene ngene. Aku gak nglebokno kowe, cung nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong." Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sok ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo Pangeran dadi Pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah, iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak Nabi ini, "Loh, saya nggak berburu hari Setu. Wong saya tidak nyari, tidak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Eh, Nabi ini lah ya bingung, bingung ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah, wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaq, kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate Rois Taqrib, Rois, nate alim kula fikih, ra pensiun, cuma kula tak niki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene Takrib, teng kitab-kitab إلا لسبعة أشياء, kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget, للشهادة. Mergo ini seksi. Seksi kejadian, misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dia ini seksi di pengadilan, boleh melihat itu. Yo bener sing dijawil iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika gak ada dokter, sama-sama perempuan. Lah, sing fatal itu nomor 3, krono muamalah, transaksi. Lah, akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jogo ayu. Halal niki mergo ana transaksi. Takono lho, nggih, takon saya fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti kita tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya kayak numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jogo ayu oleh. Tapi masalahnya tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah Pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya Pangeran takokane kan, nah, kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus bebo ngopi? Mboten, kira-kira Pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah, nek Pangeran pirsa berarti delok wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho, ora ben kowe ora fasik nemen-nemen, iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini gitu. Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung nopo ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah, sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku, ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah, iku halal iku. Ana kesusune bar-barang iku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati, jari Ali, "Ya Ali, lakal ula wa alaika tsaniyah." Sing pertama itu rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku, jare Mustafa sing khusuk aku di rezeki. Ya, tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah, sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kulo kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku duwe kanca kiai, bocah khusuk, nggih kaya kula, tapi piye khusuk. Biasanya wong khusuk agak pati ngalim, khusuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jok telu. Iku sing pol pinggir cah wedok ayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, ayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi, wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir, wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere muamalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. "Gus, cara jenengan kula nu salah ta ora?" Ya karuan salah. Kok saged kula nggih dari fitnah, Gus. Ya piyambake kok ayu. Bagi orang anak ayu, kok ayu, Gus, pokoke ayu, malah nerang, pokoke ayu, Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sahwate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, kiai kan takwane dhuwur, iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir, astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Kok mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sing jejer, wah, malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukumnya pokoknya ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora duwe bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan duwe bojo ya rontok di takwa kan, ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho, mboten farmani kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi ini mboten pantes lho, Gus Kiai, kok bakas pantes kaya takok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak, Gus. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu, nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ora wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti duwe naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tugale ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe, ora usah tak terusno, paham ya, niku pikir dhewe dadi. Paham ya, niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Ya, mergo wong mulang ya wow. Apa salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok setiap kali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok, lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkara dene. Kafarohe kathah. Napa kafarohe napa? Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladaihim farihun niku, setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang torekoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, inna ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai. Tadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu bener rokok, Pak. Perkara ini ora tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ora golek kok medit ya. Nah, anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Bak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medite praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medite iku tetep barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Misalnya kowe bayangin medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang iku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya wayahe ngetap oli, wayahe nyervis, bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Dadi dekne ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ana, Pak Bak, ning sejarah Nabi ku kiai, sing ana tau wis Nabi kok dadi kiai, cangkemmu. Wah, terus to dindi. Dene alasane ora ana sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak ngomong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi jek apa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hizbim bima ladaihim farihun. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, nah soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata kan tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah ta musibah? Mboten jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul. Yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali, padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bahas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bahas sing soleh, niki bahas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara tuh seneng santri karena dulu Mbah banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara, wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyai wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nak iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya artinya nggak apa-apa kalau dia begitu, nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi. Itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini. Kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya iso dadi raja, dadi Ali Saud, no? Ya iki aja melok-melok ngomong paham ya, pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora, iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Mergo dene ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah ini kula contohkan. Sampean saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nah, ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngeloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih di desa miliar, mbok sak triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di. Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngeten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku niku. Mergo Angger takoki, "Lu siapa?" Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing dienggo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. "Lu siapa kok ngusir?" Sing duwe. Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih, perkara nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah, maksudnya ge. Nak donga ngeten apa, Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok, Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo, Gusti, dadi contoh mun napa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling, "Nyai, Gus, dakwahi kesuwen. Bupati gampang, Gus, gawe SK ngongkon Satpol PP." Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya ya kullu hizbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apa kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi sampean ra iso ngusir kok gon maksiat?" Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat. Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya, ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lho iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, "Saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu." Jadi sing melarat, "Enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu." Jadi sing sugih, "Enggak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu." Ulama yang menengah roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang menengah. Bareng menengah, ulama yang ngomong, jangan ulama kan yang meneng, dia lah ya bingung karena ulama kan banyak pertimbangan. Sing marahi iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Ya. Jibril takok, "Hei kere sabar, kowe kok ora nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" Jarene ulama. Aja disiki gurum ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih jare kiai." Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak ulama." Aja disiki gurumu. Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya, Jibril, kita sepakat. Ulama sih gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dunya kan itu akhirat. Karena sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Wah, kula cerita iku muga-muga ora tenan. Tapi kula kadung maca, ora digetun kula. Maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama es pokoknya mlebu no, ayo syarat terang. Artinya terus mlebu ae, ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Wong urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta, karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang maksi, yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek delok cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula ya ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wah juga. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terserah kula, ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun Dolly. Gara-gara SK wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat ya tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bu swarga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora ngomong Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi, Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin mau zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak Bak izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari sealim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walawal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak Sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong disi-disi wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij tuh jadi apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Nah, niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nak dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nak rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kuwi eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne, dekne curiga sandale didelikno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Ini apa njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah, repot kok ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwat tuh repot dekne ndelikno sandal. Piye carane istighfar? Ayo repot kok ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sama tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Diobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta kan. Ya, sing bener ya ulama tetap fala tuzakku anfusakum. Ora usah sok napa suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati apa? Mati dhewe. Pun kula terusno gitu, terus eling-eling napa? Kullu hizbim bima ladaihim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar, ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi ghamratin ing dalam kebodohan, jahalatin tegese kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir a'malun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin.